Niki nyuwun pangapunten. Pripun? Nyambet ujare Segi Mbah Dukuh. Nggih. Dikai fragmen. Fragmen Minak Jinggo. Oh. Waito Pijengan. Nggih. Lah iki wato piyengane. Waito piyengane sapa? Jane sing ngampuh blendrong iki kae jane. Orang yang berindrong jadil ya aku. Barang nanti kok. Saya nek nganggo. Niki raketane lek blendronge pun dilaksanani. Ngapa iki mau? Orangnya to. Luar biasa. Biasa gitu. Ah, saniki gandrunge Minak Jinggo. Mbak Elisa dadi waito. Mbak Lili dadi Pijengan. Terus kula sing dadi Minak Jinggo. Nah iki jane Mbak Elisa ki waito. Yo Lili wainem. Waitem waitem. Temu iso. Teku. Ngomong tempak. Pijengan. Mati iki Pak De. Siut jebul bapakne to nggonku cek lutono. Trisiku. Terus ketika terus becakno wae. Kon jenengan nek kasar to nek aku. Pripun? Kon jenengan kalih kula kasar to. Boten kasar. Iki guyu. Wah iki karo sapa-sapa kasar karo bojone kasar kok Eri. Yo Be. Oh nek kalih bojone mboten. Kasar niku dibanding Kasar karo bobonane. Terus pundi Gusti pangenan pundi anggenipun kula meteki. Iki ceritane jenengan iki kula sengker ning jenengan Kembang. Nggih. Nggih. Ki ajeng wae to kuyengan. Injil dalam Gusti. Sing kemayu. Gusti. Sing kemayu Li. Kepiye kowe ngadene aku kene? Wae to rupa jenengan jane wis sing siji iki sing siji kandel. Panjenengan iki lek pundi Gusti? Gentana. Gentosan apa tesiki ya? Alon-alon.
nganu Ya nek pas aku Boleh, kesel aku njaluk sing pipi. boleh ke jamu. Jamune napa? Kenapa jenengan anjen kula lelados kalian panjenengan menika napa njen tesih kirang? Kowe iki critane ora gelem kok leladen iki to. Maksudnya iki daharan lho jenengan wis didaharan wis sampun sanget to ujukan nggih sampun. Terus panjenengan menika kula kapring ngadosi kados pundi? Pokoke kowe kudu dadi bojoku. Belum apa? Tadi bojoku. Ya kowe sing belen jare ngadosi. Ya kono Lha awake dhewe ngene iki lho dadi putri boyongan ya wis laksanake iki luwih enak. luwih enak padane apa Luwih kandel kula namung triplek. Kandel kandel kandel. terus ngapal bareng. Apa kowe ora butuh duit? Butuh Butuh. Risana Kowe butuh duit nek tak kei piye? belum tak ada ide. Gelem. Nah, belum maju. Tapi sarane nomo. Jaluk akeh apa sithik. Oke. Nek akeh ya mamparan semua. Mau ning kono gatel. nang kono apa? Tirakatan karo Pak Wisnu. Kira-kira apa kira-kira? Dah saya ngomong. Nek mung trimo sithik iki tak kei. Saka juragane Brambang Pak Supandi. Ya iki kowe 100. Ya. Aku sing nganu sing Soalnya lho tak dani rakyat sama sisi nek dhewe. sing eksekusi kowe. Aku sing tampani. Kowe tak simpen engko jajan wong loro. Lakone duwe sedulur ngene kak cek yen-yen ya. Ketoke wong ali kok bul motor duiten. Saiki wis umum itu kok duiten kuwi. Saking Dadi bener. oke monaf. Aja ning 100, 200. Oh ya 200 tak. Iya apa ngene Pak Pandi. Wah, ora modal iki. Berapa? Lah jenengan modalnya apa? Kok modal ki aku nang kene wae ora dibayar. Kok wis modal nganu kostum. Iki mung minangkani dawuh Mbah Duka Tresna wedi nek kesate. Kok adute niku teng mriki Nah, ngrunakno. wes iki. 100 iki kok nggone Pak Supandi. Juragane Brambang. Lah gimana kok ngene kono to? Ben penak nek jupuk. Endi kene tak jupuk. Tak jupuke. Iki jalangan jaluk apa ora? Lah ya jelas. Oh jalan kere. Oh wis bayaran oke kok jaluk. Lah tau nek cangkeme Cangkem lho ya oke dhewe kok. Ya kowe tak kei 50 iki duit. ora gitu. Ya duwe iki. Waduh, haram. Duit kok malah. Betul itu. Ndi ngono ki. Haram-haram ya kok. Jan aku bakal jaluk bagian jalange, Mas. Ora sudi. Awas sesuk nek nang nggonku. Tadi Padahal si mau ora tak tuwake wong. Ayo tahu sih, nggak tahu sih. Kok nuwoke wong kono sing didol. Loh, tegese kuwi tak kon nuwoke wong iki, tak kon nuwoke iwaning sing ngedoli wong ngono akhire. Iwak. Iki madu babasen. Sinom Mas Sinom. Napa nasi mau kan nabi germo pernah kono. Arep tuku kok piye? Gratis. Ya entak. Chandra. Chandra. Warna. Sing ora suarane itu ngono. Lah enak jinggo panjang ngono. Bideng. Biten ke. Bebat.
ngaji lho. Tua-tua ora apa-apa. Go. Nek kira gelem karo sing kono dhewe. Jane ora apa-apa. Maton ngene nek gelem. Maton ngene. Seket kok piye. Mikir. Belum ini saya kata saya kan mau dijaluk karo beras gitu. Pakai Ya, melu gawe tuku jamu sari mengkong. wis pokok. Wis pekoi iki. Niki aku lho izin kaya memen tandha makuk. Amane. Buprah ngono. Aku masalah Sing muni ya, Bang. bulu memen tandha. Sampai Apa yuk? Yuk. heeh. Aku ndak semaput di kompet beras. Wampok lho. Aja tanah hala Lili, Dalam. Nek Elizabeth iki maklum mergo urung tau. Urung tau diancam. Urung. Aku diampuni. Ning nek kowe kudune nyoh dineki ngono. Rasane yo nyam. Mergo wis kulino ngono lho. nek ini ya urung tau kene nak tau kok. Aku tak ndelok iki. Sakit kok. Nah, tahu. Cekel. Jajan sing liya to, Sak? Penak-penak. Iki diluran ya. Wah, terlalu sih tangan barang dia ngopo. Digoleke sing gedhe iki lho. Di tangan iki. Tangan iki lho Pak ya. Nek aku ngerti. Aku Elisa iki ngerti. Ngerti aku ini. Nak kuyak mlayu terus ndepok koyo mitik. Lah iki wong jare wong kok malah dekem piye to? Malah mapan jengking sikil. Kan aku sembunyi ngono lho. Sembunyi apa sembunyi kok jengking ndak ngono. Sembunyi kok jendir. Karo yang menang. Nah, bisa. Sing mau dene kampanye jane lho. Kamu lho. Kuwi lho jane untune iki rada kekeselan iki lho. Lah sesuk dipejetke. Kok untuk kekeselan piye ta? Yo iki lho ratene minak cimo iki sesuk Lah, iya. ben dipijetke ben rada gelem. Iki ora kesel sing njero ngos kok. Dengan di kamar. Beneran. Lah kene iki jalo tak. Nanti jadi ya. Kok kalian mikir yen ya. Kulo tak delok sik. Li, angane iki. Anak-anak wis tau kok ki. Wis tahu lho. Mau dak kesuwen. Lah lah. Ha Kilo pati ajor
wong penak kok. Wis kenal ta, Dah? Wis kenapa kowe? Aku nek karo sing ada-adane jelek. Iki paling kaya pitik. Oh. Dia kalah bayu kula riyen. Wis tahu. Ping pito ping telu nganti Mbok meneh. Epek melu. Ora iso apa-apa kok yo. Enggak apa. Aku gak pengen. iki kabeh wis pentok iki. Elisa, Kadang kowe iki manut kuwi ra iso ngopo-ngopo Wis ora iso. Sing ngono kok permainan sing jos. Nyas apa? Manut dilo-dilo wae sak apa-apa sak. Bocah yo mangkon ta iki. Biasa. Biar rasane. Terus pundi? Ini bae to awak dhewe iki enak-enake belum bae ngono jaluk wektu ya. Bedak wis ana rambut. Akhirnya kok wae we. Jaluk wektu enak-enake. Arep jebok anu sama. Sakane saya sono kelompok sakane. Kanggo kuwi teman. Ora ngerti. Ngene. Iki wae Mas sampeyan tebakan kali adik kula. Kula nadosi panjenengan. Nggih. Nek kula nyuwun wekdal. Wekdal. Wektu kadal. Bodek. Kula nyuwun inah. Ada itu mau Boten damu namung 3 dinten kemawon. Nggih. iya. Iya. Iki simak enggon, boten. Mangke kula tak siap-siap riyen. Kale sederek kula sek sakmene kula caosi wekdalipun sampun dugi kula caosi kersa. Enak kada musike ya. Jenengan sakniki ngasor yen munggah mangkaten nggih. Nggih. Nggih, nggih. Atas-atas. Kata-kata. Ini iso menjiwai karakter iki Iya. Pak. Wong arep ngewe dadak sirik-sirik barang sik. Piye perasaanmu piye mau ke kepepet pindho to kalau nang sana piye? Aku lemes. Lemes kok lemes ya. Wong yo rames. Mau kenang sithik ora? Iki lho wis nganti keringitan ku ya. Wah, berarti kamu sudah terlalu ini mau bekerja berat ya? Lah kok meringat kan ngomong apa? Ayo. Oh, lanjut toh. Tak kira kenangan yo wis Sing bekerja kelingan keras. di sing kelingan ngendi? Iki lho, saka dhuwur kene iki medune kon lape medune kon jampo nendon ning kon iki bulu medun ning kon weteng. Kok diliwati? Aduh nanti Kok neng weteng maksudnya? Weteng. Ah, dhuwur weteng. Liwat tanpa kalen kok. kalian canggung ya. Liwatan ngene kalen jebule. Kalian ini gonku belum bang. Ayo musuh kanan dulu kalian dulu. Jas Pak Dun. Sampun nggih menika Pak Biasa Pak Dewi. Dun. Atas banget sampun minangkani Aku nanti menika keweden tenan. pamundutanipun Formalitas Mbah tenan. Kris Kaloria menika Pramen. Men sampun. Pamundutan, Nggih. tremos, gelas santek loro. Apa? Kopi 1 bungkus, gula 1 toples. Iki layanan pamundutan kowe. Pamundutan kok ana tremos. Oh iya. Iki sing
Pindut sinten garane? Lagono kuwi. Tremos gelas sampai loro, gelas biasa siji. Kopi 1 bungkus, gula 1 toples. Apa to iki? Iki lagu apa to kaya ngene Ini boleh ojak pas Lagone kopi susu. Masak kok jadi. Iki saka kanca-kanca Girli. Pak Karman, Pak Budi, Sanrekan, Pak Diunggul. Pak Diunggul. Terus kaya sedulur karo iki. Iki sakit dadi glinting sing nyekar Bu Prasti. Mangga Bu. Oh pas gorong. Lha kenyang barang iki ngopo ya? Saiki tekan lagi saiki. Sakniki. Saiki apa? Saiki makan Bu. Oh mangke, oke. Lah niku lho sindene ayu ki kok ya kok ngadeg. Tatok pamerke. Sebelum ngadeg. Dan kok ngadeg dalange kuwi kok. Oh, Nah. Lah iya. iki ono sing ngesake langgam. Ini kelo langgam iki. Anjur Pak suasana anjur. Boten. Iki gawe ora jelek. Iki ora jelek gawe tangga. Oh iya. Ora jelek. Ngomene iki ngesake langgam kanca tani. Yu Prastiwi. Mangga Bu, kanjeng menika nembe pajeng. Jumeneng, jumeneng. Jumeneng ora jumeneng. Eh. Iya yu kok wajar iki. Nggih, resake napa? Kok ketok rondo rekoso. Heh, Kok rondo rekoso ning ngadeg iki. Lemes. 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 Nggih. Sinten sing kersake? Sing kersake sinten? Ora ono jenenge. Ora ono apa nih? Ora ono apa-apa. Ya, ora topek ta niku. Apa modar? Iki ora aku curiga terus ya Mas. Ora ngerti men topek duwite. Ora gilo ora ono. Masa curiga kuwi. Aku menek kok terus nyoyo wono. Ora ngerti aku wae. Napa? Napa sing dinyoke apane? Aku ki nek ono ya nyolu ngono ora tau piye. Ya mbak sing kanu. Kowe iki sing yo nyang-nyang. Kenyang orang. Eh? Ambekan. Ambekan sih yo, ambekan sih. Ya wis. Langsung mawon nggih. Ya kok sik tak wacane sik kok. Ya. Dibawani. Bawani. Piye. Ya wis langsung wae.
Kadang-kadang Girly iki Kyai saka Kota Gede padha tindak rene. Ngono ya, Pak. Pak Budi Guntoro Pakaman kabeh ngono. Rowangi kadang-kadang wis kembali padha tindak rene. Matur sembah. Iki ana panggungan liyane ora? Nek ana kek dipinangkan iki ngiringi wektus. Rada kewangen iki. Oh iya. Aku tak jaluk gerajakan Banyuwangi. Ya. Sapa maneh kita? Iki sapa wae sendiri? Senengan iki kota. Oh. Wis saka kene bae. Endi? Tambang Likoro. Oh. Wis iki dadi penari apa jenenge konser. Penari konser. Ya syukur. Tapi jam dari kira ngideng tok penari konser berat. Ya apik kan ini. Juga wis status aku waduh. Penari konser iki lha musik oh ya. Monggo kang ngadi iki rungune ra jaman-jaman. Ya ora apa-apa. Karang dene ngerti isih enom. Apa? Isih enom. Ayo boyo ngomong akahanan rasa dadak aku. Juga-juga barang yo apa. Asik kok ya wingi. Terus sing kiwane utang pintang wis kok Kulon Progo. Terus kiwane kae ponakku Sidian iki wis kok Bapak Kulo asli saka Sumatera. Terus sing kiwane meneh Budini ning Kulon Progo ning asline Pundung terus di garwa Piyai Kulon Progo. Oh ngono. Sing ana dhewe wis ora padha pangling kae Bu Prastiwi. Oh lah. Wis kondang kaloka penggemare akeh. Oh. Mati do gawe kaos gambare Bu Prastiwi. Ngarep yo Bu Prastiwi, mburi yo gambare Bu Prastiwi. Ora wing kaos sing pak barang gambare Bu Prastiwi. Mah warna-warna iki kira. Rajakan Banyuwangi Bintang. Ayo masuk. Sepote sih yo. Yo sepote. Mas sendiri Pak, ini Pak. Yang Anak bersama? Elisa itu. Oke. Ayo Mbak Elisa, dikancani. Kau lagi ora? Mbak Lilik sih saya. Ya, iya Lilik. Bekerja. Kurang ming betenggu nang ngono iki. Aku wis sah kok dong iki tekan kene wis. Wis betenggu pimlik wae. Langsung kamu nggih bawa ini Pak Macani langsung. Di bawah ini kok. Oke. Ya, ini. Pagi di sini yo, aku. Jadi gue nong tangan gue kalau gue. Persis. Dia tahu melu kita. Wes dandan nulung iso. Ning pupuran ini belum mana kae. Kekayaan boleh. Terus ning gincu nanti kebablasan maring niki. Terus sandale sila cepet. Ning nganggo kebaya iki kotange ketok. Kayak aku loncong. Lugu. Apa?
Saya dadi tunggu iki. Sing lugu ae. Saya wis dadi wah gondang maning. Alhamdulillah lah ya. Mergo saka apa? Mergo saka budidaya. Berusaha pinter iki nang contoh lho iki. Oh ya Mak. Dadi iki nek kepengin gawe cita-cita ya kudu gelem sinau tenan. Aja ngomong aja wegah ngomong sinau. Sing contoh bakal bisa nyatane iso kasih badan apa sing benjangane saiki dadi kiai sing kondang. Amin. Monggo sekali pentas 10 yuta. Wong daerah kene. Kulo. Baru kok iki. Nek ini kae 8 yuta. Sak matenge. Iki mah Takean kene 15 mantap. kira 15.000 mantap. anak wis dadi dulu Iso nek kene iki wis dadi cewek. ayo terus ki
ya kudu eling wektu. Mergo sing padha kepengin gatek lakon ya siake. Luwih-luwih iki dilive streaming wae. Kadang ono sing arep-arep cantikan utawa liburan, terkadang ono sing arep-arep kok piye babane lakon ing wengi iki pate. Ya Mak. Monggo iki pamirsa werna-werna. Kyai saka Purworejo ya rawuh. Apa iya, Pak? Sapa, Mas? Mbah Trima saka Wanabaya. Mbah Toto ya saka Wanabaya. Ana Kyai akeh bener iki saka Wanabaya do tindak rene. Jadi kudu iso netuk sing enom ya dinehi, sing sepuh ya dicaosi. Ngono ya, Mas. Dadi upama cangen utawa lingkungan karo bintang tamu aja nganti banjur kedarung eling karo lakon ing bengi iki lakone iki kersake. Yen lakon ora rampung ndak rumangsa kuciwa pamikire sing padha mresani, sing padha mermanake lakon bengi. Iya ya, Mas. Mundur Pakne. Yen nganti kesuwen awake dhewe ndak nampa duka saka dalan iya tak derenge Mak. Kowe sing tupa kumelon ngeningnya sang Kanggo sagung jajan sanggen genya ang iki pisang nasi